ora. Maju ayo bareng tindak maju langkah bareng ojo mati langkah yo ayo cumaka ayo kanca kita maju bareng langkah ojo nganti salah Ojo tidak maju langkah bareng ojo mati langkah yo ayo cumaka hei oh hey ya maju ayo kanca bareng maju langkah bareng ojo mati langkah yo ayo cumaka Ora hore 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 os Enje mami iki anu wayahe bubuk siang jane. Pripun Mas niki? pripun niki Mbak di paringi napa niki ingkang jembuh kalian swasana manut mburi wae manut mburi Bapak ingkang angka kalih tumuli kawiwitan saking jadilan Tri Manunggal Budaya.
Putri Naradipa Masih koi Thank you.
la oi. As ya Manunggal Budaya bersama Putri Naradipa. Ada Mbak Vita Widya. Terima kasih.
Semoga. Semoga ganti Mas Yakob. Mas. Udan kangen. Udan Nggih. kangen, Nggih. Dipinangkani Mbak Vita. Nggih. Semoga darah-darah wiga. Terima nenggal budoy. Mas Yakob, goyang dong. Kadung gawe nesu sakjujure Aku kangen sliramu jroning batin kudu jarengku isih utan kangen pancen kangen pasang gunung rapi songgo bendung sajane aku balik trimo wis rumangsa aku wis rumangsa nanging yen digawe lara ora trimo yen ayu pancen kowe sing paling ayu yen manis pancen kowe sing paling manis nanging dudu ayune nanging dudu manise sing kenonggo brayan selawase pancen kangen pasan gunung rapi songgo bendung sajane aku wis balik pancen kowe sing paling manis nanging dudu ayune nanging dudu manise
nanggo brayan selawase sing kenanggo brayan selawase. Sampun katur Mas Yakub udan kangen semoga duet kumpul. Saya suwe kok ngene rasane tresno iki saya angrembuyung rina lan wengi mung tansah ngelayung apa ya kesempatan wong nyatane kaya bumi langit kahananku mung sarwa pas-pasan yen sliramu wong kang kebak duwe aduh Gusti mugi paring margi tetulung awak mampi gayuh tresno suci setya kula anggegem asmara najan kinaris bedane kasta tansaya ora kuat jroning ati amung kudu nekat tresno kandhek wis bertining jagat
kandhe mong beda ing derajat Terima Nunggal Budaya kesempatan wong nyatane kaya bumi langit kahananku mung sarwa pas-pasan yen sliramu wong kang kebak duwe aduh Gusti paring margi tetulung awak mati gayung tresno suci setya kula anggegep asmara najan kinaris betane kasta seperti ning jagat tresno kandhe mung beda ing derajat hoi tos
Supaya gelem arep tak dukunke ore ore arah ore ose ira-ira motore kanjeng gawa rene tak sopirane yen to seneng aja memandang golek ana ngendi omahe ose ore ose ose ore wong jalake sing ra bisa ngoceh bakal nono telane kantong wong bapakne muni ra oleh anake wedok wis mani nembung hore hose ka hore hore hose talang gunung kok lunyu tenan masa mengko sore tak urutane prawan gunung kok ayu tenan iya lho mengko sore tak paranane ore ore arah ore ose dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati hore hose lah hore hore hose Yo arep nyeleng pamawang kuwi penonton ingkang cerak Jombang celeng kula aturi rada mundur sekedhik os
Jaranan jarane jaran teji jaranan jaranan jarane jaran teji numpak karo bengi sing ngiring karo mati ngecek nong ngecek turut turut ketemu kring ketemu kring prok prok ketemu kejeber jaranan jarane jaran teji sing numpak lara bengi sing ngiring para mati cek nong cek turut lurung ketemu kring ketemu kring prok prok ketemu ceker yêu nhau nhạc yêu nhau ôi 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 hướng nhà lọt ôi dạ hướng nhà ôi la ôi ôi Yo. Hai. Monggo ingkang siap rumangga lain kuaturi rada mundur sekedhik. Os. Yo.
Yuk dipilih yang mana yang mana yang mana. Yo. Yur. Hoi. Dos. Segere jan. Yo. J Mas niki babak 3 sampun terakhir komplit iki ana komplit. celenge. Warna-warna ono. Wah. Lah, Waduh. Ngapa kowe? Sumangga Mbak Vita diparingi napa niki? Ayo Mas Vita. Yo. Ayo Jo. Hei. Boten napa-napa kecipratan. Eta berkah rezekine jenengan. Serta bapak-bapak ibu-ibu. pokoke engko sing kecipratan didongake lunas utange urip ayem tentrem sing rong ndek jodoh ndak ketemu jodone. Amin. Lunging bekangan semi puspito ing taman sari mangklung